Oke guys. Oh dia. Yo dia. Gak iso ini sumpah. Salah siapa iki? Ayo hati-hati. Krumet aku. Krumet, krumet. Yes. Setan loro iki, impostor loro. Ya kuat dia. Nek mati ya opo? Wis tak lah gak apa-apa. Oke. Aku tak nyerah misi. Ayo Han. Ayo bareng-bareng. Gak iso aku. Kalian di mana? Bareng-bareng. Misi. Kok nandi? Mungkin nih. Nak weapon. Ya aku gak ngerti. Aduh, ini ya. Guys, jadi kali ini aku mabar jadi agak rame guys ya. Nandi Ica iki. Mana aku gak tahu. Iki lho, ayo iki terus. Ayo melok Ihana iki lho. Aduh. Nak navigasi. Iki nek kecilien. Anjen ngene. Lampu mati. Hati-hati ana impostor bosane kon dipateni impostor. Hati-hati rek. Hati-hati, gak takut. Hati-hati. Sabar. Sampai kon ro arek kon. Kene bareng-bareng ae. Cek gak nganu, cek gak curiga. Nandi sih kon iku. Oh, ono sing nganu, ono sing report. Masih mateni. Maksudnya report. Ono sing mateni. Ono sing mateni ketahuan. Di mana? Herek gua gak paham. Sabar, Mak. Di Ini depan iki elektrik. gak rob. Gak ono sing konangan tapi mitok-mitok gak seneng aku wong kono. Nek misal cetan gini. Apa? Apa iki namanya? Skip aja, skip aja. Skip. Ya gak paham anjing. Aduh, skip po iki lho ndisor. Gak ero soalé. Terus jelas arek iki, Cak, tadi ada yang lewat cuma kelihatan dikit tapi. Ah, iku sing gak jelas gak seneng. Ayo, ngono lah aku report. Iki Amel iki lho gak jelas. Enggak iso main. Report itu nandain kalau ada yang meninggal gitu kan? Iya. Oh. Anjir, gak apa sih. Aku ae carane iki ndelok ning YouTube kok. Kok aku sosok dhewe lah aku ndelok YouTube. Ning YouTube iku gak pandai gak mudeng blas. Kaya cara genakno Instagram, Cak. Lho apa iki? Skip heeh. Skip. Lah aku takok ning arek-arek ya. Ayo mati. Hati-hati. Berkumpul. Kok nandi? Aku Gak bareng-bareng ae, bareng-bareng. Ayo menakno iku nih. Ya kamu. Nak median. Iki apa? Iki apa? Kon kudu nang kono, cek misale kon awakmu ku cek menang. Ayo rene, Cak. Cak. Pelan-pelan awas hati-hati. Ha, wis mari. Yes, alhamdulillah. Wis mari Cak kak situ. Hati-hati. Oke, sekarang Aku gak paham, gila lu. Kalian dek mana? Gua takut, ngerti enggak? aku ning storage. Hati-hati. Ono misi sih. Selesai misimu. Di misi. Pinggir iki lho, pinggir misi. Ini anak tanah iki nenek iki misimu. Diapakno? Yo kan kudu marani nek iku mau. Dead body reported. Aduh, apa sih Kak? Ya Amer mau dipateni rek sapa yo? He. Amel dipakai. Guys, gua gak paham. Engko aku dilokno impostor, Kak wis. Aku kan di Jama Barker koncoku pertama aku download Di elektrik. iki ya. Oh, elektrik. Mesti elektrik sing akeh soalnya ngon sepi. Terus ono fan-e. Gak ada siapa-siapa. Seru arek tadi impostor. Seru banget. Aku pengen ngecit Gua baru lihat. Lu berarti. Skip kesuwen. Kono sing aku. Duh, gak paham aku. Wong aku ae golek tutorial ning YouTube. Aku takok ning koncoku. Ngene, ya apa jenenge? Ya ngono, ya gak jelas sih. Ya aku golek ning YouTube. Iya. Suwene. Maksudnya vote itu gimana? Vote itu iki ya apa bacane? Who is impostor? Lah, awakmu iku ngevote sapa impostor. Liru kebeda. Gak wis, gak apa. Gak paham. Kapan ae. Tapi nek sering main ya paham sih kok ML ke aku ngerti teko Hana sumpah. Cara Iku sing iku main ambek komputer. Sini. Iku Kamu aku di mana? iso ML Ini gara-gara. aja. Yo. Ayo barengan ae. Wajib nyelesaikno misi ta? Iya wajib. Kon gak misi gak menang. Sebagai crewmate, hati-hati oren iki hati-hati. Kak santai kene bareng-bareng gak ngarah iku. Misinya bareng balik. ta? Enggak beda. Beda-beda. Iya beda. Ayo malah aku nak storage saya. Ayo Rene. Anjir aku kok di sini. Tapi iku ku
Iki nek kecilian pisan. Allahu Akbar. Rini yo aca. Hanya di sana misi gitu. Aku gorong. Nyambung kabel aku. Gorong aku. Aku sebelah kono. Iki sini iki. Enggak sampah aku sih, aku enggak sampah. Ya cepetan buat sampai. Ya apa misi iki? Nah ini kalau ono sing ono tanda seru. Iki, terus? Ya wis tekan. Iki lho enggak ingin lho. Mari. Gorong ya. Tunggu aku ya. Navigasi rek ae rek malah aku rek. Hah? Ayo deh podak misi kun aku lumayan. Hati-hati. Oh, kalian bertemu lagi. Ayo rek malah aku rek. Nak navigasi ayo. Kencang. Oh, kono ah. Oh, ning di ning kono. Tanda-tanda iki. Sik anan sik, aku pengen denger suara itu. Enak suarane. Ini apa? Iki misi ya iku. Misi nek gak nang kono. Pitaan Apa iku? use. Arek gak nang misi nak kono. Oh no, iki lho Ono. use. Nah, iku sambungan kayak Kabel Hana. kabel aku pak di misimu. Aku beda aku. Ayo. Sik angel iki Mana lho. lho? Ono sing mati. Aku mbadek iki bagas iki. Bagas saya. Ketiken Gimana? Mesti maksudnya takut di mana itu gimana sih? Gimana maksudnya mati ini ku nek mayate, nemu mayate kuning di. Terus nek jadi hantu kita bisa lihat hantu nih enggak? Bisa. di elektrik siapa? Lupa. Bagas. Bismillah, mudengot. Di elektrik terus ya. Iya, di elektrik terus. Siapa bagas Bagas. iki? Ketiken. Bagas. Ayo ngumpet bagas rek. Cetak bagas. Iya, betul. Centang. Gak tahu. Asal-asalan ngumpet. Udah kayaknya. Tadi arah itu sih. Oh, gak ono tiye iku lho apa tai wong karo. Berarti kayak sama kayak werewolf ya. Tai. Heeh. Jadi sama anjing. Kene gak iso ero impostore sapa. Nggak, Aja ono di sing- bagas. Kon sudah tidak balas dendam nak awakmu soalnya mari ngevote. Nah, Oh, ini ta lubangnya. iya. Oh, berarti sama kayak werewolf tapi iki dan nek werewolf ku karek nuduh-nuduh. Iya, heeh, werewolf podo koyo nah Tapi aku nek kan. iki Lampu mati wedi aku nek koyo ngene sumpah. Sabar. Nandian, han kon nandian. Han kon nandian. Pelan-pelan rek. Awas, Alhamdulillah. Hati-hati pote iki, hati-hati. Wah, pintar. Ayo bareng-bareng mana Gimana sih nak elektrial ayo? Ya nek sini Han. Nak O2 ayo. Nah, Eh. dua itu. Ini lho, tekan apa? Melo ono. Sebelah kene lho dua. Gitu. Iki misiku rek. Ojo. Sik ngentenin aja nek gitu. Misiku gurung mari iki lho. Waduh suwe gak usah. Aja. Iku sih ya. Aku download. Aku ndek sini, terus ini sama elek. Iya elektrial. Ayo cepetan. Ayo. Udah dah. Nah, download iku lho. Aku. Ayo. Udah. Ning Nak aku mau O2. Kene. Kalau anak sing kene ya, Kak. ini lah. Tanda Ya, panah iku. kuning. Ya wis iku lho kok nang ngene. Pote. Awas. Bang ini bareng-bareng kok apa? Iya. Iku iki lho sana sih jadi mana sih? Astagfirullah. Ayo rek, kita gak ono tanah panah. Sekarang kok impostor ya. Si aku tunggu. Impostor ya. Suarane kok enak ngene ya, tong. Oh, gak mau nang anjing. Nek mentah kenapa? Kenapa mete? Oh. Di mana? Han kon nandian. Ini lho aku nak memisi dulu. Nah, mari alhamdulillah Kak sudah menang. Alhamdulillah. Kon dipatahin ya. Iya, dijerut-jerut ini sih ya. Iya. Nani bakas kok. Aku Oke, rek, sun rek.